Diizinkan dewasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun hayu hayu rahayu. Mugi sing wirasa berkait Gusti kang monggo kawasa tansah kapedhaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Kemarin matur wonten ngarsanipun panjenengan para pinisepuh, para sesepuh ingkang dahat kinabekten. Sabugi para ramu kakung liwat putri kang pilang kuning akur mata. Perwangan akhiripun kula matur sumangga kula dherekaken munjuaken rasa dalam puji syukur wonten ngarsanipun Zat ingkang maha luhur driji Allah Subhanahu wa taala. Ewa dene panci dalu punika sampun paring kanikmatan kasarasan kagem panjenengan sedaya lan kula saged makempal wonten ing mriki wonten ing dusun Randu Kuning Selang Wonosari Gunung Kidul Ngayogyakarta.
suka mari suka lumantar suka mari waras agung dumateng para pamirsa para warga dusun Selang Wonosari Gunung Kidul Ngayogyakarta Randu Kuning Selang Wonosari Gunung Kidul Ngayogyakarta kematang atur manglipur saking kula sak kanca para pametri budaya kesenian Jatilan Turangga Setya Manunggal ingkang mijil saking dusun Tonggor Pacarjo Semanu Gunung Kidul Ngayogyakarta sagung dumateng para kakung miwah putri para pandemen kesenian Jatilan Turangga Setya Manunggal para pametri budaya kanca-kanca payaga kanca-kanca pesinden Ngayogyakarta saderengipun kula saking catur panglipur kesih dereng Ayu Bagyo sagung dumateng para warga dusun Randu Kuning Selang Wonosari Gunung Kidul awit wonten ing dalu punika ngadani tata cara adicara bersih dusun utawi rasulan dening juru pandunganipun mugia sagung dumateng para warga tasih pinaringan ayom-ayom tentrem gangsar rejenipun anggenipun nglampahi apa mas? Anggenipun nglampahi gesang wonten ing alam donya punika sagung dumateng para rawuh kakung miwah putri para pandemen kesenian Jatilan Turangga Setya Manunggal pramila keparenga kula sampun catur pasugatan babak ingkang nomor sepisan kanca-kanca Turangga Setya Manunggal
Thank you.
Bapak gendrung yang kosong bisa Mbak Dita, Mbak Ahmed Kesenyawan Nanya Wici Makarya Senangan bocor-bocor para pelatih budaya Turangga Setia Manunggal Kekawin Jil Saking Kelatang Tonggor Macarjo Semanung Gunung Kidul Atur pasugatan Atur pasugatan Wonten para warga Kisut Kudu selang ya mas, kudu selang ya mas. Selang, selang, ibu, selang dukuning. Oh selang itu kalurahan, kalurahan selang randu kuning. Aku ngetok banget aku pisan lagi bijak PSM. Aku ya pisan mas. Alhamdulillah. Mas aku nggih ceritamu ternyata ulang balik ya. Tahun 16 ya mas ya lah. Orang mas set nomor. Sepak lah bijak ya lah. Oh ya, mugi para warga dusun Selang menika tansah Selang kok, Selang randu kuning. Oh randu kuning. Ya, randu. Tansah pinaringan kesehatan bagas waras, ayam-ayam tentrem, bangsa rezekine sing ngamini utangi lunas. Amin.
Tapi orang mungkin warga sila kok diutang ya. Orang mungkin mas. Terus ngomong hajukan wingi kampus paling bangun satu jadi langsung semuanya kok dong diutang ya orang Orang mungkin. pokoknya para warga ini orang diutang kok orang nyawa ya banget Iya. Maksudnya aku itu. ya monggo kaca-kaca lagu Lagu canda dari ibu pun monggo. ya Oke. Bu Billy sama ke Bapak Ibu para warga sedaya pada ngersakaken lagu Ngersakaken lagu. semoga saged Oke, sesambetan boleh banget, kanca-kanca Bi. ya Ora oke gelem ya? Ya. Kok ora gelem ya? oh iya Ora gelem iki nganteng ya.